Terus enten apa mulih to? Enten Lintang Asmara, ayang-ayang. ayang-ayang terus Kok yen ning ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wow enten yen ning Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang yen ing Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng. sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. Nggih. Napa Nggih, ajeng ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen dimuter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu bisa nampa bakal kacoko yen turu kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angen kula laku tresno tekan dan saking kopo wangi apa yani aire tresno kang suci
Banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah masa ya butuh Masalah. napas buatan no Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus enten nyening tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh. Piye to? Berarti berdua. Berdua. Oh iya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok apa enggak? Bu Pras wae. Sik banget mulahan pisan kok. Lagi Lintang Asmara Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu Ibu. Yes, dalu Mbak Eh, Lita. ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo Mbak gak ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? Kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, jan seger waras Nggih. niki ternyata sik semangat. Panjenengan yasane pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Ramadan wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya. tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Siapa Toro Ratri mongeleng manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang
bisa anduweni marang sang Tyasmi Rasa kangen kang nglimputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya bukti sabaya wong ayu tresnamu kinarya tangga susatro ning batinmu wong banget senadyan ngarungi banyu segara rasaku rapakan erno tresno ora bisa Sampun Mas Ah, Gading. iki mau nggih matur Mbah Nun nggih. Nggih, matur Sampai nuwun ayu sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Sayangku mareng katon anggenan demen seneng-seneng nanging ojo nganti gendeng kegendingan ketembangan suka bang wibul kendemben rumya
Tati pelok. Tati pelok. Tuwa